alamat soleh iku papa baktani mukmin anut ing syariat kajihin lisane alus ngendikane kapindho mulya akan ing waktuane alamate anak soleh iku papa baktane mukmin anut ing syariat kajihin lisane alus ngendikane kapindho mulya akan ing waktuane
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih nuwun-nuwun para sesepuh miwahanem ingkang rawuh wonten dalemipun Bapak Pani sedaya. Ing wekdal menika Bapak Pani sekeluarga dipun kuasaken ngedalaken rejeki saking pangeran rupi ambengan menika makathah-kathah mawarni-warni kadamel sedekah krana Allah taala lan nyodakoi anggenipun syukuran utawi walimatul khitan utawi anggenipun nyunataken utawi ngitanaken Muhammad Irfan Ega Pratama anggenipun masuk agama Islam sageta slamet wilujeng wiwit dinten menika terus slaminipun asala karidhoanipun Allah taala lan pangestunipun ingkang dipun sedekah lan ketambana doaipun para sesepuh miwahanem ingkang rawuh wonten mriki sedaya kemawon. Kejawi menika anggenipun ngrakit sekul suci ulam sari rasa kadamel caos pahurmatan dumateng Gusti panutanipun Kanjeng Nabi Muhammad segarwa putra lumengsaripun dhateng sahabatipun sekawan Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Awit sedaya dipun caosi pahurmatan sareng-sareng nggih panyunanipun nggih nyuwunaken Syekh Supangat wilujeng anggenipun Bapak Pani anggenipun syukuran lan anggenipun ngitanaken Muhammad Irfan Ega Pratama anggenipun masuk agama Islam sageta slamet wilujeng wiwit dinten menika terus slaminipun asala karidhoanipun Allah taala lan syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad lan ketambahan doaipun para sesepuh miwahanem kang rawuh wonten mriki sedaya kemawon. Lan terus mulai ingkang dipun petri dhateng Kanjeng Nabi Ibrahim alaihissalam wa khalilati nggih nyuwunaken Syekh Supangat wilujeng anggenipun ngitanaken Muhammad Irfan Ega Pratama anggenipun masuk agama Islam sageta slamet wilujeng wiwit dinten menika terus slaminipun asala karidhoanipun Allah taala lan ketambahan doaipun para sesepuh miwahanem kang rawuh wonten mriki sedaya kemawon. Lan terus caos ingkang dipun petri Kanjeng Nabi Adam, Ibu Hawa, Bapak Angkasa lan Ibu Bumi lan terus caos metri dhateng para nabi, para wali, para pandhita, para guru, para suhada, para mukmin, para petuah, para empu. Awit sedaya dipun caosi metri sareng-sareng nggih panyunanipun nggih nyuwunaken Syekh Supangat wilujeng anggenipun Bapak Pani anggenipun syukuran lan anggenipun ngitanaken Muhammad Irfan Ega Pratama anggenipun masuk agama Islam sageta slamet wilujeng wiwit dinten menika terus slaminipun asala karidhoanipun Allah taala lan ketambahan doaipun para sesepuh miwahanem ingkang rawuh wonten mriki sedaya kemawon. Lan terus caos metri ingkang dipun petri dhateng tiang sepuhipun Bapak Rino Ibu Wengi ingkang maringi wekdal rinten kelawan dalu lan terus caos metri dhateng cikal bakal dusun Darungan lan Banjar pekaranipun Pak Pani nggih nyuwunaken Syekh Supangat wilujeng anggenipun ngitanaken utawi syukuran anggenipun ngitanaken utawi selamanipun Muhammad Irfan Ega Pratama anggenipun masuk agama Islam sageta slamet wilujeng wiwit dinten menika terus slaminipun asala karidhoanipun Allah taala lan ketambahan doaipun para sesepuh miwahanem ingkang rawuh wonten mriki sedaya kemawon. Lan terus ingkang dipun petri dhateng Nabi Khidir lan Nabi Ilyas lan terus caos dhateng Nabi Sis lan Sunan Kalijaga awit sedaya dipun caosi sareng-sareng nggih panyunanipun nggih nyuwunaken Syekh Supangat wilujeng anggenipun Bapak Pani ngitanaken Muhammad Irfan Ega Pratama anggenipun masuk agami Islam sageta slamet wilujeng wiwit dinten menika terus laminipun asala karidhoanipun Allah taala lan ketambahan doaipun para sesepuh miwahanem ingkang rawuh wonten mriki sedaya kemawon. Lan terus caos metri ingkang dipun metri dhateng
dinten pitu kenan gangsal sasi rolas taun 8 sekawan lan dinten nas lan sangaring dinten sangaring sasi kala dina lan kala sasi jabung wuku sak carite dalan lan dinten uwas lan dinten sangaring sasi tali wangke sampar wangke sare agung dendan kubutan sengkang turunan awit sedaya dipun caosi mulih putri sareng-sareng nggih panyunanipun nyunaken Syekh Supangat wilujeng anggenipun Bapak Pani anggenipun syukuran lan anggenipun ngitanaken utawi selamanipun Muhammad Irfan Ega Pratama anggenipun masuk agama Islam sakta slamet wilujenga wiwit dinten menika terus laminipun asala karidhoanipun Allah taala lan ketambahan doaipun para sesepuh miwahanem ingkang rawuh wonten mriki sedaya kemawon lan terus caos mulih metri ingkang dipun petri dinten pitu pekenan gangsal ingkang dipun lenggahaken wonten dinten Jumuah Pon kadamel syukuran anggenipun khitanan utawi selamanipun Muhammad Irfan Ega Pratama anggenipun masuk agama Islam sageta slamet wilujenga wiwit dinten menika terus selaminipun asala karidhoanipun Allah taala lan ketambahan doaipun para sesepuh miwahanem ingkang rawuh wonten mriki sedaya kemawon lan caos mulih malih dhateng para leluhuripun Bapak Pani sekeluarga leluhur saking jaler saking istri ingkang rumatan lan boten kurmatan nggih nyunaken Syekh Supangat wilujeng anggenipun Bapak Pani anggenipun syukuran anggenipun nyelamaken Muhammad Irfan Ega Pratama anggenipun masuk agama Islam sageta slamet wilujenga wiwit dinten menika terus laminipun asala karidhoanipun Allah taala lan ketambahan doaipun para sesepuh miwahanem ingkang rawuh wonten mriki sedaya kemawon kejawi menika anggenipun rakit kala kirna kala kependhem nggih anggenipun nyengkalani agung lan anggenipun bancai Muhammad Irfan Ega Pratama anggenipun selaman anggenipun masuk agama Islam nggih sageta slamet wilujenga wiwit dinten menika terus laminipun asala karidhoanipun Allah taala lan ketambahan doaipun para sesepuh miwahanem ingkang rawuh wonten mriki sedaya kemawon kejawi menika anggenipun ngrakit bujang kuat anggenipun Muhammad Irfan Ega Pratama anggenipun selaman anggenipun masuk agama Islam sageta slamet wilujenga wiwit dinten menika terus laminipun asala karidhoanipun Allah taala lan ketambahan doaipun para sesepuh miwahanem ingkang rawuh wonten mriki sedaya kemawon kejawi menika anggenipun ngrakit bujeng sekembaran lan sekar setaman anggenipun nyiram tuwuh nyambung tuwuhipun Kanjeng Nabi Adam lumuntur dhateng Muhammad Irfan Ega Pratama awit dipun siram lan dipun sambung sageta ijuru-yuruyu rebuwa godhonge danga penggali lan antenga rezekine lan sageta slamet wilujenga wiwit dinten menika terus laminipun asala karidhoanipun Allah taala lan ketambahan doaipun para sesepuh miwahanem ingkang rawuh wonten mriki sedaya kemawon kejawi menika anggenipun rakit sekul panjemuk kadamel jemukaken keluarganipun Pak Pani sedaya lan jemukaken prabot grabah utawi sound system lan perangkat menapa mawon ingkang damel nyengkuyung hajatipun Pak Pani lan jemukaken dhateng sederek kanca rencangipun sageta guyub rukun slamet wilujenga wiwit dinten menika terus laminipun asala karidhoanipun Allah taala lan ketambahan doaipun para sesepuh miwahanem ingkang rawuh wonten mriki sedaya kemawon kejawi menika anggenipun ngrakit sekul golong lan kucing petri lan anggenipun ngrakit iwel-iwel cabuk katul cambah pilos kadamel ngamong-ngamongi Muhammad Irfan Ega Pratama pun dimong dhateng mapan perpanasan pun dimong celak elepen
mong celake geni dimongo tembale agung atine Muhammad Irfan Ega Pratama sageta ayem tentrem slamet wilujenga wiwit dinten menika terus selaminipun asala karidoanipun Allah taala lan ketambahan nodaipun para sesepuh miwahanem ingkang rawuh wonten mriki sedaya kemawon. Kejawi menika anggenipun makrum rakit pisang setangkep anggenipun ngabekti dhateng Mbok Dewi Fatimah garwa Mbah Gendho Ngali anggenipun suwita dhateng guru nabinipun anggenipun nyesep wonten dusun Darungan sageta slamet wilujenga wiwit dinten menika terus laminipun asala karidhoanipun Allah taala lan ketambahan nodaipun para sesepuh miwahanem ingkang rawuh wonten mriki sedaya kemawon. Kejawi menika anggenipun kirakit jenang sengkala kadamel nyengkalane Muhammad Irfan Ega Pratama anggenipun selaman utawi anggenipun masuk agama Islam sageta slamet wilujeng lan nyengkalani dhateng Bapak Pani keluarga sengkala ingkang sampun dumawah dados kawilujengan kang dereng tinulao maring Allah kantuna slamet rahayu wilujenga wiwit dinten menika terus laminipun asala karidhoanipun Allah taala lan ketambahan nodaipun para sesepuh miwahanem ingkang rawuh wonten mriki sedaya kemawon. Kejawi menika anggenipun ngrakit jenang abrit utawi jenang sepuh kadamel milujengi Nini Asmara Bumi lan kaki Asmara Bumi sela ingkang dipun nggoni griya Bapak Pani keluarga bumi kesyukuran Jemberan sageta slamet wilujenga wiwit dinten menika terus laminipun asala karidhoanipun Allah taala lan ketambahan nodaipun para sesepuh miwahanem ingkang rawuh wonten mriki sedaya kemawon. Nggih kula cekapi anggen kula nggiraken kula pilih wonten kekiranganipun lan kesisipanipun Gusti Allah maringi jangkep lan Gusti Allah maringi kabul menapa ingkang dados niat saha hajatipun Bapak Pani sekeluarga. Nggih sumangga Bapak Nurul Kholis waturi barokah doa. Sumpah khususon Ade Muhammad Ega Pratama begitu yang setah kekasihipun lahumul fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallim radhiyallahu ta'ala sayyidina sabi Rasulillah ajma'in. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan mun'aimin, hamdan yafi ni'amahu wa yukafi masidah. Ya Rabbana lakal kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Salatan tunjina biha min jarril ahwali wal afat wa taqdilana biha min jarril hajat wa tutahhiruna biha min jarril sayyi'at wa tarfa'una biha 'indaka 'ala darajat wa tukallimuna biha min jarril khairat bi hayatin wa ta'afatat. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa 'afiyatan fil jasadi wa ziyadatan fil 'ilmi wa barakatan fil rizqi wa tawbatan qabla al-maut wa rahmatan inda al-maut wa maghfiratan ba'da al-maut. Tawwin 'alaina fi saharatil maut. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar wa qina adzaban nar wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahil Fatihah. Anut ing syariat kadihin lisane alus ngendikane kapindho mulya akan ing waktuane alamat
يا جيل